Laris manis tangging kimpul. Muga akeh sing do blonjo rene. Suwe ora ketemu. Temu pisah. Lalu jamu godhong tero. Warung anyaran paling lu mek dodolan rai. Nanti lu yuk, mampir dulu. Sorry ya. Yuk, pesan es yuk, Cici. Bocah kuwi meneh. Arep utang meneh apa piye? Sing wingi rong dibayar kok utang. Yuk, ngono wae koyo nesu to. Engko lho tak bayar lek menang. Asa apa iki? Pesan bayar lah nek yuk. Asa bayar lo gawe ana omahmu dhewe kono. Kok ngene. Masih jeruk wae no. Teh anake gelem. Kasih lah. Bayar tenan lho iki kok. Yo. Nek ora enek kanca lek UKE. Stik iki. Bel dhisik. Halo. Ya, Neng di posisi. jangan makan pedas. Kene yo. Nggon biasa. Oh, bukan biasa nih. OTW. Ya. Tadi kan wae. Aku mau beli buat JP. Kira mau cepat. So iki nyilek-nyilek iki. Jadi mau tak ngembang utang kabeh. Lah iki. Saiki aku gak ini aset lah aku. Pesen kono to. Duit 15 juta masa tes video ora buku kowe. Tak ngembang utang. Terus to meneh aku pesen ke es dhisik dah. Kira aja tak sisai nggo wong loro kok. Iki tetep kancane. Ini yang kira tak sisai nggo wong loro ki engko. Lah pesen jangan ndi wong e? Yo, Mon. Iya. es yuk. Cak kuwi meneh ngono kae gaweane. Kok tak bayar ana? Tak bayar ki lho aku buat JP. Oh iya. Iya, stop. Sopo iki? Enak aku ae, Bu. Ceduk mari Mas apa jenenge? Strawberry. Sokeh pokoke. Rasa gedang. Ya. Enggak ini gedang. Renek, Enggak kacang ijo. sampean mbok pesen karo pabrike ngono to. Gedang. Gawe, garing. Tapi ora gawe. Ya saya padane kowe karo nek goblok iki. Bayar tenan lho ya engko. Iya. Bintang. Narkot. Guyong pada tak ngombe es sik to. Nah, iki gaweanmu ki kaya ngono kuwi, Cak. Yo lah gawe sing bener ngono lho doan iki. Lah iki menghasilkan lho iku. Kane utang ora dibayar. Stop. Jarang boleh pikir. Oh iya no. Urung sugih aja nanti. Oke. Lah tenang. Warung kok isine nggo lanangan tok. Paling ayu aku. Jane yo kartuna kok wira-wiri kaya iki jane iki ngopo kok yo. Mbok kene yo, kene yo kok wis. Halo. Ora kawan iki. Aku lagi. Teh, menemu piye? Munggah. Sebentar dong. Aduh. Ini tidak sih bayar es kok. Berdua ya. Sik, kaya aku kenal karo bocah kae. Utang gak dibayar. Urung kok bayar semua ya ora tau. Tok ki lungane ning kene kok tibae. Siapa?